Nuwun kisuwunipun para kadang Bapak ingkang owali. Paraga Bapak Gandrung Sapole dalasan Pondokoto Seniman Ekling Indonesia. Tak awe wadya balaku yaksa tak keparengake sira budhal. Bebasan lindu sewengi kaping 7. Angin kang mangeses kadya lesus. Wong kang pating dalajeg pratandha kewan alasan uga para yaksa mijil saking sajroning guwa.
Sinuwun cumadhong dawuh kula ingkang prapta marang sinuwun pangabekta kula kunjuk. Karya tangcut nanti wong tiga gendera tambol manggung bendeang ngawe bacot bacot luru suarane
sira jaya ningrat lebur dening Pangasuti. Original seniman dangling Indonesia. Nggih, menika pesanipun saking para putra. Heeh, nggih. Gandrung-gandrung sak pole kalian kanca-kanca seniman dangling. Nggih. Iki lanang kabeh iki, Mas. Lanang kabeh iki. Lanang kabeh. Jare buta. Jare buta. Ya berarti Pak Tono udah buta wong lanang kabeh kok. Iki Pak Tok ketok nggih golek kaya iki. Heeh, nggih. Karepe Siapa? napa? Heeh, monggo. Derek wingking mawon, Mas. Heeh, nek Nggih, Mas. heeh. Kasmaran Mas Gareng. Karo sapa? Nggih. Karo sapa? Ambo kae sing endi? Anyar. Sik ndi? Sik wingi apa anyar meneh? Oh anyar meneh. Wis beda meneh jebul. Iki ya go semene iki kok rampet dhewe kok iki. Wong kok endi-endi digaglaki. Ha iya. Mumpung jare. Mumpung nom. Mumpung nom to. Wong urung kanggo. Wis kanggo ding bola-bali. Mbok mesake kancane sing nyaron sing demung sing bonang kuwi. Ora mesake nek kuwi. Mas. Ora ande Sik asik. iki sik ngentek-ngentekke ana loro. Sik nganggo topi kuwi karo sing bonang endi. Kae. Oh ilang, nono. Ha iya. Tuku cilok. Ya. Sing penting ora kono kae. Ya Mas ya. Semoga kanca-kanca. Ayo Mas Bayu. Wasek mas, wasek mas, wasek mas, wasek wasek.
Yang berikutnya, Nggih. apakah ada request? Seko Mas Buto ono request lagi. Nek Mas Buto kepiye Mas Buto? Mas Buto. Pak tau kudune ya. Aku ya. Heeh ta. Mawar kuning. Oh, Mawar nggih. kuning. Ora sik pink wae. Ora. Ora renggawa. Mbok sing abang. Sekuntung mawar abang. Ya Mas ya mawar kuning Mas. Nggih, mawar kuning semoga kanca-kanca. Nggih, monggo Mas Yoga. Mawar kuning, sampun nggih. Maware kuning Mas. Mawar kuning, tak kira nek arep bablas iki Mbang Cempaka jebule ora. Ora, ndak padha liyane. Tak padha. Heeh, ben beda to Mas. Nggih dikorting Pak Lese. Dikorting. Nah. Ayo. Nggih. Satu tembang lagi. Nggih, apa Mas Bagas? Kapan nek digarapi? Apa lagune, Manut? Podang kuning. Seko Pak Pawang iki. Podang kuning. Podang kuning. Ha iki nek ora dituruti ora tambani iki Ngono. Heeh. Mau mawar kuning. Mau mawar kuning saiki podang kuning. Podang kuning. Heeh. Padha-padha kuning. Heeh, nggih. Podang kuning. Bukit berbunga, apa nih? Nggih. Nggih manut. Heeh.
Buto.